Sagopur kadang Bapak Ibu sawetawis pahargyan kasigek ndherekaken swaripun para kadang juru ladi arsa paring tandha pangkurmatan kang pungkasan lumantar sugata dedaharan ingkang parang pun aturaken. Peparang kula sakanca kadang-kadang sowan saking Kembang Mawar Campursari nyawiji sinarang Omah Rias Mbak Titin ugi Baladewi Multimedia Kembang Mawar Campursari datang katalimen nyungguyung saking Puspita Audio Profesional ingkang nyungguyung pahargyan rika lenggahan siang menika. Monggo kanca-kanca sowan malih menika genduk Nisa Febri ngrumi ini sowan pepanggihan ingkang kaping kalih. Sowan Pak Dalang. Ngaten injih Indonesia. Sowan wonten dalembun Bapak Sudiono. Bapak Sudiono. Derek nyengkuyo anggenipun hambabar tasakuran wisudan tali dharma utawi boyong ing risang pinanganten. Oh boyong nggih. Ngaten nggih. Derek pingah ya Pak, derek dedonga. Iya. Mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggal pikantuk putra-putri kang salih lan salihah. Barokallah amin. Ini Mbak Manten minta lagu apa? Ada request dari Mbak Siska? Lho kok boten napa-napa lho. Manten anyar ki lho. Lingguh gak delok wis jiwit-jiwitan ini ki. Nek manten lawas? Manten lawas wah ya wis teko biasa. Teko biasa kok ya. Nggih, panjenengan sowan monggo kendherekaken dhateng sagung para kadang, para juru ladi sowan nderek nyengkuyung kagem Bapak Sudiono. Nggih, iki diparingi kesayangan, Pak. Lho, iki kesayangan dari kagem temanten kekalih. Saka Mas Vicky kanggo Mbak Siska. Tetap setia selalu ya Mas, berkah barokah fidini wa dunya hatal akhirah. Semoga-moga besok tetap dadi jodoh sing langgeng sak lawase satemah jodoh donya tekaning dalahan besok. Ya iya. Kembang Mawar. Kembang
Sinabindharaken datang Bapak Ibu keparang ngadani angrahapi ujub syukur dedaharan saking warga Agung Bapa Sudiono nembe sampun sowan sinareng genduk Nisa Febri sinengguyung kanca-kanca kembang mawar ugi pundharaken saking kadang-kadang Puspita Audio Profesional ugi pun saguyung saking Bolo Dewi Multimedia Bolo Dewi Fotografer lan boten kata lumpen pundharaken saking kadang-kadang Omah Rias Titin menika pangembaning putra pinanganten Sanggarias ingkang sampun kepareng derek atur panjenengan mugi-mugi sedayanipun tansah tinapi kanthi syukur naring benggale kunjuk Baroya Agung Bapa Sudiono. Kadang-kadang kembang mewar swan malih monggo Mbak Apreh Lumpitasari ndherekaken dhateng Bapak Ibu ingkang nedya ngerahapi ujub syukur ingkang sampun kepareng pun aturaken. Babilih mangke kawis tinggal sampun purna samya dahar laju kewala babar maido hasanah kepareng enggal-enggal badhe kaadanan. Sowan malih Kang Mas. Ngaten Mbak Apri. Ije sinambi menika sedaya sinoman dereng paripurna anggenipun paring pasugatan dahar Kang Mas. Injih. Mbok bilih mangke sak sampunipun setunggal tembang menika paripurna Ngaten. langsung kewala dipun lajengaken. Kalajengaken keranten sampun wanci nggih sampun magut wimbo saya sonten kersanipun acara menika saged kababar kanthi prantitis Ngaten. wancinipun sarta wekdaripun. Setunggal gungan minangkani panyuwun Mbak Apri. Dalam. Lumantar wa utawa WA. Wah. Iki ana sing ngersake lalagon sing lagi trending ya to. Lagune ana Nirmala. Nirmala. Nah, iki semoga-moga samanggihipun putra panganten Mas Vicky, Mbak Siska tansah uwal saking bebenduna pemamon, tansah mangyo kebaing karahayon sarta kawilujengan. Amin. Barokallah amin. Kembang mawar sowan monggo setunggal gungan panaturaken bebine mangke sampun paripurna samya dahar acara maindoh kepareng kadherekaken. Semoga kababar. Netra ketemu rasa hademing nala ora krasa kasenggo asih minangka sule tembung lirih ngusada perih. Puspita Audio Bolo Dewi Multimedia ibarat kembang wangimu wis ra kaya wingi uni ning tan nurangi sieng ati sunrunti dadi kembang kang bali wengi sesot yang neng jalmi mesti kaneng warani. Mangku
mustikaning warni Bapak Ibu keparendharaken lumadhening tata upacara kang pungkasan angansik babar pangandikan maidhah hasanah saking Al Mukarram Rama Kyai Zubaidi ingkang saking Wonolela ngeras pantasih mangke kasuwun umbul dedonga sesarengan kunjuk mening ngarsaning Gusti Kang Maha Ngawasa sageta amuwuhana berkah lan barokah tinapi kunjuk risang pinanganten sageta warata waradin sanjaning para pilenggah para rawuh dalasan kula katur kunjuk Rama Yai monggo Rama Kyai Zubaidi ingkang katenggo sabda maidhah hasanahipun. Sebabipun kula dherekaken monggo Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Ulama anal kiram wa julasa anal afadil, poro alim, poro ulama, poro kiai, sedoyo asatid asatidah guru ngaji ingkang dados pimpinanipun umat, oboripun jagat, lampunipun akhirat. Sedaya ingkang kawula cadhong berkah ngelmu manfaatipun, kawula cadhong berkah doaipun. Sedaya ingkang kawula takzimi dhateng Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, sedaya tokoh masyarakat Dusun Saban, sepuh pini sepuh samudayanipun ingkang tuhu kula bektosi, Sohibul Hajat panjenenganipun Bapak Sudiono, dalasan tiyang sakluwarga ageng, temanten kekalih, sedaya pengombyong temanten ingkang kawula hormati, linangkung dhateng grup campur sari ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu, para pilenggah ingkang kawula hormati, kawula utamekaken. Alhamdulillah kawula aturaken syukron jazilan, syukur ingkang agung wonten ngarsa Allah ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat dhateng kita sedaya, sehingga kanthi rahmatipun Allah kita sedaya pun takdir dening Allah saged sumrawuh kempal wonten ing majelis ingkang mulya menika. Mboten sanes kula panjenengan sareng-sareng disuwuni kaberkahan donga kagem temanten kekalih. Mugi-mugi estu napa ingkang dipun hajataken Bapak Sudiono dalasan tiyang sakluwarga kanthi barokah donga kula panjenengan temanten kekalih samangke dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia dunya tekane akhirat. Amin Allahumma amin. Nyuwun pangapunten kejawi kula panjenengan sedaya niki ndongaaken dhateng temanten kalih. Kula panjenengan temanten-temanten lawas niki estu-estu butuh donga. Mergo sakinah, mawaddah, warahmah niku mboten mek nek nganten anyar. Atine ayem tentrem, atine niat ngibadah, gandul nang ngarsane Gusti Allah, kepingin kula jenengan niki oleh ridane Gusti Allah niki mboten namung pas nganten anyar tok, tapi kepingine bareng-bareng niki donya nganti tekane swarga. Ngoten Bapak Ibu. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, tuba liman asbaha ghaziyan wabata hajan. Bejo kemayangan ana wong esuk-esuk oleh ganjaran perang, sore-sore oleh ganjaran haji. An nikahu kal jihad, pancen nikah kuwi kaya dene perang, merangi hawa nafsu. Mergo menungso niku nek momong keluarga niki mboten kanthi kesabaran, niki angel nek arek menciptakan bahagia menika angel. Mergo menungso niku duweni sifat sing mboten sae. Pengen diapiki ning ora pati pengen ngapiki. Niku sifate nafsu. Pengen digawe apik tapi angel nek kon gawe apik. Niki perlune kula jenengan perang.
Lan menungso duwe watak sing ora apik digawe apik ping 1000, digawe elek ping sepisan, sing dieling-eling napane Bu elek. Mula kadang-kadang tiang setri niki sok mengeluh, Mas kurang kepriye to. Esuk wis asah-asah, umbah-umbah rewangi masak, nyambut gawe ya tak rewangi, kok ora mbok reken. Lah, mergo ngopo? Tiang niku kepingin diakoni nglakoni apik. Lah mula kepingin ayem tentrem kudu ngerti kula panjenengan niki menungso duwe bojo menungso. Lah nggih to Pak Bu? Kula jenengan niki menungso duwe bojo menungso. Kamangka menungso niku al insanu mahallul khata'i wan nisyan. Menungso iku panggonane luput, panggonane lali. Sapa sing ora tahu luput, sapa sing ora tahu lali. Maknane kula panjenengan sedaya niki menungso ya luput, ya lali. Semanten ugi garwane nggih kados mekaten Pak Bu. Ya luput, ya lali. Mula sing apik niki ngapura ing ngapuran. Mangke ajeng tercipta baiti jannati. Mula Kanjeng Nabi le dawuh baiti jannati. Omahku koyok swarga kanggone aku. Mergo ngopo? Kanjeng Nabi niki pangerten kalih tiang setri. Semanten ugi garwane Kanjeng Nabi niki pangerten kalian Kanjeng Nabi. Suatu ketika niki Kanjeng Nabi niki kondur radi kedalon. Lah garwane niki teng dalem nggih ngreksa omah, ngreksa awak, ngreksa bondo. Krana pun dalu lak ya omah niku dikancingi. Krana dikancingi Kanjeng Nabi kondur totok-totok. Assalamualaikum. Mboten jawab. Jebule pun sare garwane. Assalamualaikum. Mboten jawab wong sare. Ngantos kaping 3 uluk salam mboten enten sing jawab niki Kanjeng Nabi melalah mekalah sare teng ajeng griya. Sinareng sampun enjing garwane wungon ngingake lawang ngertos Kanjeng Nabi niki sare wonten ing ajeng griya. Kanjeng Nabi wungon niki langsung Kanjeng Nabi ndisiki njaluk ngapura. Di ngapura Dik, aku bengi le mulih rada kewengen. Garwane mboten kula ingkang lepat, ya ora aku sing luput. Mboten kula ingkang lepat. Niki kados mekaten. Lah kira-kira tindak lampahe Kanjeng Nabi niki dipraktekke nggih kaya-kaya gampang Pak Bu. Tapi niki pakaryan ingkang awerat. Mula niki mbutuhke kesabaran momong bojo, wong ya bojo ki ora mesti kadang mesem, kadang mbrengut. Mpun nate diprenguti, Pak. Mbrenguti ya wis tau, diprenguti ya wis tau. Mpun mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah niku lah Kanjeng Nabi dawuh tuba liman asbaha ghazian wa bata hajan. Wong sabar momong keluarga iki oleh ganjaran perang, oleh ganjaran haji. Kadang duwe duit niki lomone rajamak diparingke garwane niku aja dikira niku mboten ngibadah Pak. Niku ganjaran sing ageng ganjaranipun. Nggunakake Dik duwite sing wingi le ngewehi wis entek po gurung. Sampun ya iki aku duwe duit ora akeh 3 juta. Nek iso 2 dina ya wis entek wong aku duwite akeh. Umpama ning Pak.
Lha niki lomone garwa kakung dateng tiang setri niki diitung sedekah sing gedhe ganjarane. Mula wong momong keluarga lomo nyah-nyoh wah-weh ora awel niki mangke diganjar dening Gusti Allah. Dadi bondo sing gawe ngragati putra wayah niki ganjaran kabeh. Lali ngempet kadang seora kebeneran atine mlalah. Lho niki sering njaluk ngapura. Dik, di ngapura ya nek aku akeh lupute, wong seprana seprene awak dhewe iki omah-omah ning rumangsaku aku rung iso gawe seneng karo sampean. Niki nek bapake ngomong ngoten niku, Bu, jenengan aja ngendika ngeten. Ya syukur nek sadar ngono. Niku mangke gelut niku, Pak. Nggih, nek wong kakung ngoten sing setri nggih sing sae ora apa-apa to, Mas. Sing penting sampean mencintai diriku. I love you. Ngoten. Lah, nek mencintai kaya ngoten sing kakung niki rumangsa urung iso memberikan kebahagiaan, sing setri kok nrimo. Niki insyaallah. Samangke sing setri nggih matur, Mas. Nek kula lumadi dhateng panjenengan manggih kekirangan saben dintenipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Iya, Dik, padha-padha kaya-kaya ya wis ora kurang apa, awakmu le open-open aku wis apik tenan. Aku wis matur nuwun, pokok men sampean kuwi wong wedok sing paling cantik sedunia. Wong wedok kok dialem kaya ngoten niku apa-apa wehke, Pak. Estu niku. Alhamdulillah urip kok rukun kaya ngoten niki insyaallah. Ayo insyaallah. Wis mula muga-muga nggih temanten kalih niki diparingi guyub rukun, diparingi momongan, enggal diparingi momongan. Kula pun nate ndonga ngeten niki teng daerah Wonolela, Pak Bu. Dongane kemanden. Wong sakniki niki tak dongake kok 3 sasi wis lairan jajal. Masyaallah. Kok aku kok dongane kok mandi tenan. Nggih. Lah niki kados mekaten. Mula kula panjenengan sedaya Pak Bu, momong keluarga diniati niat ngibadah krana Gusti Allah, nderekke tindak lampai Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangkih putra wayah muga-muga didadekke putra wayah sing sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Mula ana donga Allahumma alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan ngrukunaken dhateng temanten kekalih kados panjenengan ngrukunaken dhateng Nabiullah Adam alaihi salam lan Siti Hawa. Siti Hawa kalih Nabi Adam niku nikah teng swarga penuh dengan kebahagiaan. Apa-apa ana, kepingin apa-apa keturutan, dahar napa-napa keturutan. Arek nyandang sing koyok ngopo keturutan. Niki Nabi Adam kalih Ibu Hawa. Tapi diuji karo Gusti Allah. Lantaran dahar wah kuldi. Tiang kekalih niku mandhap teng alam donya sing apa-apa kudune rekoso. Arek dahar enak. Biyen tetanen Nabi Adam kalih Ibu Hawa. Arek dahar napa kudune nandur, kudune nandur. Niki kados mekaten. Mengalami proses rekoso. Maune urip enak lajeng diuji rekoso tapi besok diparingi enak malih balik nyang swargane Gusti Allah. Lah kehidupan teng alam donya kadang mekaten, nalika melu wong tuwa kadang-kadang ora kangelan, apa-apa keri njaluk, Pak pit motor Pak tukokke. Apa mio. Ana model anyar meneh, Nmax, hooh Nmax tukokke. Po PCX tukokke. Pak HP 10 juta. Yoh ngoten niku.
Maune nalikane dadi siji wong tuwa, wong pancen wong tuane niki sugehe pol-polan, apa-apa keturutan. Tapi kadang-kadang ketika pas nikah niki terjadi proses. Kepingin sukses kudu rewangi tirakat dadak nyambut gawe. Tanggung jawabe wong lanang lan trimane wong wadon omah-omah dadi siji kados mekaten menika. Mula dongane kados mekaten muga-muga panjenengan ngrukunaken dhateng temanten kekalih kados panjenengan ngrukunaken dhateng Nabi Adam kalian Ibu Hawa. Niki pancen kados mekaten. Wonten donga sak pirang-pirang. Tapi kula tingali jenengan pun sama saya. Sing urung do luhuran, mula sareng-sareng kita nyuwun dhateng Allah, mugi-mugi penyuwunan kula panjenengan pun kabulaken dening Allah taala. Nganten anyar, nganten lawas, muga-muga dipun paringi ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah, pun paringi rizki ingkang kathah, rizki ingkang halal, rizki ingkang barokah, rizki ingkang jembar, rizki ingkang keket, rizki ingkang deres. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, nurullah, mukjizat hidayatullah. Ya Allah, nurullah, mukjizat hidayatullah. Ya Allah, nurullah, mukjizat hidayatullah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa sayyidatina Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra binti Khuwailid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Saya lepat nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturaken gunging panuwun kunjuk bedhaipun Kanjeng Rama Kyai Zubaidi ingkang sampun keparing-paring pangandikan babaring maidha hasanah. Mugi-mugi estu emangke kunjuk putra pinanganten saged mbeta berkah lan barokah ugi warata waradin sanggihaning para pinenggah para ramuh para tamu senedahan samudayanipun. Linangkung panjurung dedonga dados donga kang mustajabah berkah linangkung tinampi putra pinanganten sarimbit. Bapak Ibu dalem pun Ari Prastya nggaripun keparandharan kula madining tata upacara wisudan tari dharma boyong ing putra pinanganten tartamtu awalan akhiron kathah kalepatanipun pramenes pisan malih kula sakonco kembang mawar campur sari Omah Rias Titin ugi Bala Dewi Multimedia Sinengguyung Puspita Audio sedaya kalepatan kekerengan mawan wantu nyuruh mebaring samudra pangaksama. Jurung dedonga mugi putra pinanganten sakinah mawaddah lan warahmah. Pamungkas ngatur pinungkasan puja-puja sesanti rahayu kang samya pinanggih usipkum binafsi bifitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.